setunggal lagu Wali Songo. Pancen nyata ana tlatah Jawa, agama Islam nyata kuwi sing utama, kawit kuwi sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Said Sunan Kalijaga, anggone nyebar lewat seni wewayangan, susah payah akeh pepalang uga ujian, ning nyatane wali songo kasembadan lan ten critake rukun Islam ing wewayangan. Ada Widi Production, Ucap Kendang. Saged loro minambarke Raden Janaka, solah kang kuat minambarke Werkutara kang bisa ngrampungi perkara cacahan agama, nalika lagi perang tempo Brontoyuda, bayare zakat dan kinambar Raden Arjuna, Raden Puntadewa iku gambarane poso, pungkasane munggah kaji lamun kuwasa, kinambar Kresna dadi rajane Ngastina, yang ngono kuwi rukun Islam gambaran Pandhawa. Wasik. Pancen nyata ana tlatah tanah Jawa, agama Islam nyata kuwi sing utama, kawit kuwi sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Said Sunan Kalijaga, anggone nyebar lewat seni wewayangan, susah payah akeh pepalang uga ujian, ning nyatane wali songo kasembadan lan ten critake rukun Islam ing wewayangan.